Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantong tak kandhani Pak ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus nang liwati Siratal Mustaqim cekelan apa? Ora jauh belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki itu cekelan apa? Sungulan ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 2 juta 200, sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh asana uang. Wes. Mane iku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan sugo wedi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Ampun dene bayang kok iso ngono. Ya ora usah ngono, kudu bayang terus warga terus kaya wis wong-wong bayangno kok sing repot-repot. Bayangno sing kaya kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Ya iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa minkum illa waridua, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa. Wah, itu pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-serunan ah. Tapi tak jamin lho. Lha wong ning gone gambarane Nabi ku wis ngono cek digandoli kok ngisor. Dadi ora kok ngewethok. Isih napa? Gandoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian neraka iku ana panitia tukang gandoli sing napa. Wis potensine wis terus dhewe iku. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Inna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon bae pangeran. Ana indadzoni abdi. Bila sik direncana ngono engko dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Ya yakin tapi modali ikhlas iku paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intubtus sadaqati fani imman apa. Jadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Ana sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno, ora ana wong mulan. Jebule anjar ora ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa ta'ala iku indahu sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Mata takumu wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa ilmu saat wa yunas sidil khair. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidilan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa wa yunzilul khair. Alwe saeng udan. Di waktu ana ing siji wektu ya alam kang pirsa sapa wa ing wektu. Wa alam lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim. Ada karo ana te kulana amun sato itu. Dadi Allah udah sing pirsa lanang to itu. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang itu. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak. Lanang itu wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang itu. Lan wong saiki ngertine kan terlambat mlepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji menas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo mas sing tenggene rahim niku ngeten nggih kula warai nggih. Allah nak ngendikan iku imani wae. Nak ana kelompok ketiga, iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno nggih. Kan tengene Quran apa walaili idza yasha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqaz dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti ya manusa nak lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham ya? Itu yang menurut Allah kalau gak lelaki ya perempuan. Kalau baleni malih iki. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ibu-ibu ngalim iki penting ibu-ibu Mas. Seniru wong alim kan ya koyo kalau baleni malih iki. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja.
Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqaz zakara wal unsa, demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau nggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andaikan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau gak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuhnya Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso khunsa iku nak salat sepundi. Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan lho. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah iku musuhku. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka, jadi Sayyidina Ali harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilmu. Terus Sayyidina Ali ngukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Kalau balik hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu yabul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Gus ning dunya iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, ra lengkap biasa ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqat dzakar wal unsa, terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau gak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ono bakasan, khunsa itu piye? Hukumnya piye? Hukumnya gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi hukum. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada nggak hukum khunsa? Nggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti. Tapi ngertine dene ku kan ora mafil arham belum Ma itu apa saja, dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah, paham ya? Lah mufassir yang mengatakan larang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik teng dawuh Basuber wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi muk lanang tah wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa toh? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kalau Mas? Mulane ngaji. Ngaji paling gak iso ibu-ibu paham lah, paham lah ibu-ibu paham. Lah ora ngaji wis ora roh. Ya kula baleni malih aja geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sayyidina Ali, ya hakikate ora ana khunsa, nek ora zakar ya unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa.
kita. Nah saya ini khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rojul misalnya dan seterusnya. Wala ya'lamu lan orang ngerti wahidan yang salah suci minas salah satu sing telu sapa irwa salian Allah taala. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu hudan ing sesuk. Ya tugale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mending ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Sararamu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bar subuh turu jebule diamuk bojomu kan yo ora sido turu. Yo ta ora. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan yo ora sido ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti ngono. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jane kula ngamuk ya sungkan tapi piye jan syaraté nerangno kadang ngamuk. Min khairin sanging api ausari nata elek la wae lamulan ngerti hu ing kabeh hu ing almadkur min dalik sapa Allah taala wa taala. Wa mata dilan ora ngerti sapa nafsu nawawan biaya arti ning dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun. Wong yo ora roh sampeyan mati ning ndi. Terus kowe mbok bantah. Wonten Gus sing ngerti. Iku lho sapa pengedar narkoba itu sing terkenal. Kan doroh mergo dihukum mati. Wah mesti Nusa Kambangan matiku. Ya ora roh. Iso wae keputusan eksekusinya diganti. Jadi potensi roh ya iku. Potensi roh iku. Lah nek penjajal. Lho kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya. Ya tapi kan ya tetep ora roh. Iso wae perubahan. Pokoknya ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa le jari kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene iku wis darani roh. Manusa iku koyo di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku juga. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya yuwana su antumul fuqara'u illa wa fakir kabeh. Jare pangeran iku dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku kabeh wae pangeran. Cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih. Tapi cara pangeran ya kire kabeh antumul fuqara'u ila wa kabeh fakir kire kabeh butuhane apa. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya arti ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun. Wa alam lan ngerti hu ing ma apa biaya artin tamu hu ing aya artin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala wa alimun dat sing pirsa bikul lisein lan saben-saben perkara khabirun turdat sing bijak banget dibatinihi ana ing batine sek kado irihi koyok dohiri sek. Dadi Allah pirsa jerone sek koyok pirsa dohire sek. Perwang riwayat Sahih Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditha mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun.